Ya ora kena. Yo gentenan. Sopo dilukir to? Yo. Mau bar sopo jeneng iki? Nomor 1 mau Elisase sadurunge Tatin. Yo. Saiki Tatin sik. Oh yo. Ayo cerot. Kok cerot? Ayo sak karepku lek nyeluk kowe aku nang nyeluk kowe sak karepku sak mengone lambeku kok. Bagor brand. Saya lagi. Iya. Kok ngedep sambel tok kuwi mangan sak anu sambel tok. Sambel biar melek. Hah? Ben melek. Arep melek sewengi nunulke nggon mripat melek terus. Ya aja kaya sambel kok nurulke nggon mripat bagonge jan. Bagonge jan nyebai ya, Pak. Hah? Bagong. Ha ya wis ben nyebai. Ya. Nembang apa kowe arep? Lah napa nggih? Terserah. Klasik kena, modern kena. Barat kena. Weh. Ya. Barat ki lagu Banjarnegara. Barat kono sapa? Eh lagu napa? Ngematke terus lagune apa? Pencet lho kowe ngono ngematke terus. Ra. Agak wis gak omong. Ling sir wengi. Buas ya. Apa kok mantuk-mantuk? Ling sir wengi ape to? Mboten kok aku ning ling sir wengi kok jenengan melu mantuk-mantuk. Kesetrum e. Ku gampang kesetrum. Oh, ada. Aku gampang kesetrum aku apa-apa ana wedok mlaku mandu-mandune aku ya kesetrum aku. Heeh. Ana sing lagi anu iki. Yo. Gawes, agak-agak leflek kok. Langsung nggih. Bawa. Bawa rumangsane. Saya karo santri. Sing endi? Sak karemu. Yo. Hah? Lisa request pemilu jare. Lisa. Heeh, aku iki anu efekmu. Fact. Fact piye to? Fakmu. Fact. Ayo ben Bagong nek ora kleru ya kudu Bagong. Heeh. Fakmu. Heeh. Gunung. Udu. Pak gunung-gunung wae. Bajing loncat. Heeh. Edian. Ayo kalau dirungokke malah. Oh, sembrono. Ganggu lho seneng. Ora ganggu wong iki kene iki ngrungokke tenan aku iki anggres muni. Tak turuti. Iki jim setan pribayangan ibri-ibran. Walang-walang bengi do mecek lakep kabeh. Oh, ngrungokke Tatin. Iya, waduh. Tak tunggu. Nah, orang melu jalur siji. Seliramu. Amin. Rawo. Isine apa iku? Nunggu daya. Pemilu jare. Nunggu daya nek aku bareng wis nganggo batik bol wong niliki rekening listrik. Tolong milih kompa. Jomba bingung, Jo. Kewi tangis. Tangis kang kebak penantang. Ya. Tangis kang kebak tetung. Oh.
Lenggor tak antil lenggor kowe. Ngapa e? Iki wong nyindan kok ngomongke. Lah kan mesti ngece lho. Ngece apa? Angger tak pilih yuk, pemilihan umum kono. Ayo duet aku pi, ini Rene. Jangan mental tempe dong. Waduh. Mental tahu. Senengane ngece ngajar ya. Tak pilih dunia akhirat digongke. Wong donga kuwi nek wis terakhir amin ki mesti ngene ana penabuhe ngamini kok malah nesu ora lho la liyane ndora ngono kok ngene nek dadi aku justru menghayati dhewe aku rek dadi arek guyu lho apa guyu mangguyu ora gelem ha iya bungke ya meneng-meneng lucu ya kok ngene dhewe. Lingsir wengi mangga dipun dadasaken. Tonten. Yo. Tonten topo kok. Ayo. Tak tak dung tak denda. Nih. Kudu kuwi. Wah, manut kanca penabuh aku ora ngapal balungane. Oh iya. Dung tak ditili. Iya wis. Mangga.
jogetan apa kendangan ngene iki jogetane rak yon jatil. Ning jatil piye? Ayo, tong tong tong. Iki ya sini. Entar blang. Terus? Aku kan praktekke ya tenan kaya wong edan. Ya ora jenenge nyontoni lho. Ayo nganggo wayang we. Nah. Tong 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 tak jlang. Oh, ngono kuwi. Dadi ora ming ding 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 ding. Lah aku bingung lho. Ah, ya ora tau sinau kuwi ya ora. Tong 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 terus ya kendang. Lah nek turu ora ngorok. Hubungannya apa karo joget? Ya ora apa-apa turu ngorok. Kuwi kira ngorok ya. Lah ngapa? Nyanyi. Nyanyi lagune ra cetha. Ora kok ison. Ayo guys diteruske. Piye arep omong apa? Ora apa-apa. Tas ido. Ra. Nana Nina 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 Nina. Wah, aku kendel wae ora tertrati bong, anune ya ora masalah. Ndak antam. Ayo, Diana bualungan kok do nekat-nekat. Gumun aku. Nana Nina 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 Nina. Ora pas. Heeh, ni ya wis ben ra popo. Wong ora ngerti kok. Nggih, pas wis ora ya pas dhewe ta? Nggih. Apa kuwi? Wah, modiar ora iki. Mereka saking kakekipun Mbah Mas Wildan Satrio Yabimanyu. Oh iya, susulan sepados Mbak Tatin gantos lambi lure. Lho. Maksudnya, oh nyuwun tembang kelambi lure minangka malam terakhir. Oh iya. Lho iki kelambi lure apa malam terakhir? Ada terus? Ayo dikenake karo Mbah Mas Wildan kuwi. Nek malam terakhir sih, malam ini malam terakhir bagi kita untuk menerakan rasa rindu di dada. Iso apa gamelan? Iso. Awang ngelingsir pengiwe iso kok. Pokoknya anggar kendel wae. Ayo. Yakin, yakin. Sepatan yakin wae. Nino, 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 Nino. Udur tiba lima kok tiba siji. Wes ben apa kok. Terus, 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 terus. Enak mangga. Rina. Garapane ngene aku ora krungu kok. Aku ora oh garapane ngene. Tenang tenang nah nani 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 nani